Teko mrene jebul ngimpi kelaku kepati. ning pawon. Nah, kene ngerti nek bener. Nah, lak ngono. Yen ngono aku sing kujur apa kang kudu tak adol. Aku ora geblung. Lumrah. Mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong. Wis mesti to wis terus piye kon piye? Aku njaluk sangmu pacul tumandang ngarep tebon. Oh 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 oh. Oi. Pagelaran Jawi campur sari luhuring budaya edi pendi kahanan. Budaya edi luhur kang kinarya suka sambi. Anggayuh ing kautaman ugi kamruh luhur. Minta lunturing aksama tresna asih puja puji pangastuti. Raharja saklaminya. Gusti salaminya. Kayune purwa sejati pangira jagat godhong kinarya rumambi aprapa toke kembang lintang salaga langit surya lan tengsu kasirat gong lan udan puncak angkasa bengkah pratiwi oyote oyote banyu bajra urip mung sedhela. Menepan. Rama. Keblinger yen wis yen wis kepacat ngeredangan aduh. Wonten ngersanipun Sagung Taman Juruk kinara salam pambuka sowanipun para kadang widewati. Nyuga panjenengan pini sepuh Raden Sang Hyang Para Rawuh adil ingkang kinurmatan warganing pasamuan mugi dadosaken sukurna ing penggalih. Lalu ki kanca panjenengan ingkang sampun kepradinan unjukan sapa pandheripun sumangga kasuwun ngunjuk sarta ndhahar kanthi marda mardikaning penggalih sinambi midhangetaken sowanipun widewati setunggal baka setunggal. Krana satawis kathah pamundhut lelagon ing samangke daya kasuwanaken Niken Wara Hapsari Sukaca ngantukan. Nah, sing tuwa-tuwa dhisik. Sugeng sonten, Nduk. Sugeng sonten Mas Gareng Sumiran. Syukur alhamdulillah den aku lan sliramu iso sowan ing laladan Blorong. Blorong Sidoarjo. Tak kira ki aduh ngono ki beknen kok kene iki Blorong to, Mas. Iya. Kanyatan Sang Pamanggati menika ketiban wahyu katentreman bukti tata cara arep mulai udan deres. Iya Mas. Mujudake heeh tentreming swasana lan tentreming penggalih. Jawah kuwi kabejaning saking Gusti Allah. Mugi-mugi sak bibaripun kagungan kersa bapak karep sak keluarga tansah manggih rahayu wilujeng. Amin. Paringi rejeki ingkang kathah bar gawe ora ndek utang cukup ngarep turah mburi Allahumma amin. Amin. Heeh. Banyu ki mau blabar banyu mili. Dintenteni Mas. Dintenteni nganti banyu mili muga-muga Sang Pamangkugati sak paripurnanipun kagungan kersa rezekinipun ugi banyu mili tan ana pedote. Ning ora sah digawe gelo Mas. Iki mau ora gur kene. Ngendi-endi udan angin kabeh malah kepara iki ana sing ana kabar sing kagungan kersa ning Randulanang ratake rungkat. Alhamdulillah awake dhewe kene aman diparingi keselamatan. Nggih. Karana lekas ki ya wis awan Mas. Iki kok ya dinteni sak rampunge ora kesusu mulih. Jenenge swasana mergo kahanan udan iki dadi umpamane nganti rodok sore iki biangsa. Biasa. Iya. Nek kowe iki biangsat. Kok kurang ajar. Nggih. Sugeng santen Bapak Ibu. Panjenengan mau anu nggih wonten ingkang penasaran iku tau bapak ingkang cundaka tindak apa Mas? Iki niki kula pun nate panggih niku naminipun Mas Gareng. Kowe kok kondang men ki apa bojomu ning ndi-ndi ning Bojoku ya siji kok ya. Siji ning omah Mas. Heeh, tunggale ndandake kok Dik, pesen dadi aku. Ya ora entuk ngono kuwi. Ora entuk. Nggih, nderek ndedonga Kang Mas kagem kemanten kekalih. Mbak Siti. Mbak Siti Fitriani. Kalian Mas Paryanto. Mas Paryanto. Mugi-mugi ing tembe winengku keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Nggih, amin. Pinayunganing pangeran satemah dados keluarga idaman sakinah mawaddah warahmah. Mugi dados keluarga ingkang tansah nyandung bejo donya bejo akhirat ya Kang. Nggih, dados jodho wiwit donya ngantos kukuting jaman. Pak Basuki mboten sah sepaneng nggih, Bu. Santai niki pun terang, acarane lancar alhamdulillah. Pak Basuki. Apa Mas? Barangnya sudah kisut. Weh, apa jeneng kok di Pancasuda lan disingkat kowe kok kurang ajar. Gur mbok menawa nggih Pak nggih. Namung kumusingan nggih Mbah Kakung nggih. Lho, lho Mbah Mbah Putri. Iya ya Dik, pancen iya Dik. Ya Mas, atur pelipur ya Mas. Panglipur. Ya aku ki karana omahku ki darah ngerok rono. Boyolali iki nek beda jeneng Mas. Negara mawa cara, desa mawa tata. Nek kono jenenge pelipur. Rolikur. Oh. Nek kene lak panglipur. Iya. Beda. Beda ya, Nduk. Lho, beda kalian duwet nggih, Pak nggih. Nek duwet ngenten iki kursi nggih, Pak, nggih kula sanes, Pak. Lah apa nggonmu? Pelinggihan. Nek sing nggih kudung nang garane kae nggonmu Lho, apa? Mbak, nggih, Mbak. Lho iya. Heeh. Nek ngono aku pelindung. Oh. Pelindung. Nek ngadeg suwe-suwe pelikaten. Lho, lho, Mbah Putri nika lho. Lihat, Oh. iki bener, Dik. Heeh, nek yo niki nek ngono ki terus Desa mawa cara, negara mawa tata. Iki arah kowe iki nang kene aku marep nendi? Ngulon. Aku aku dhewe marep ngidul iku ngono Oh kuwi. iya, dadi beda kok ya kan. Kandhan. Heeh, ya mling kandha mling sing kandha nggon ndung-ndung ki mau terus dadi aku kaya kenal aku ya ngono. Apa? Lah iya. Bacan wis temu. Oh iya. Bawa Nduk. kan, Mas. Ana pamundhut. Nggih. Ah, saking Mbah Mbah Kakung Kakung. ngersake sepisan Bondobaya. Bondobaya ki tunggale bendrong. Ping pindho caping gunung. Ya. Terus Pak D, Pak D. Oke, langsung diaturke lho, Mas. Diaturke. 150 lho. Lah Kuwi iya. keruk pasir apa ora rong dina lek. Oh, boyok nganti dengkleh-dengkleh. Kandhane nggih, Bu nggih. Tenan kok. Kandhane, Dek. Dadi men mengku surasa. Heeh, Mas. Caping gunung dhisik. Iya no. Dadi ngene iso ngiyupi. Ngiyupi song-song agung. Lah Megar kinarya jembar. iso ngiyupi nuwuhake katentreman lahir lan batin, Iya. iso terang benderang. Iya, alhamdulillah. Sinarengan swanten trek. Banter kono e. Ora apa-apa, Mas. Wah, apik tenan suaramu. Kok sik Urang, urang. arep tak angkat langsung terkik ngono kuwi rak ya aku ki. Saben bengi nyawang konang. Suara kok bladekan pirang-pirang dina kok ora gerok ki jamune sapa, Mas? Jamune apa? Kok sapa? Lah nek sapa ngono sirku sapa-sapa tak nggih jamu. Anu ya wong ki kan beda nek piyai nggih, Bapak Ibu nggih. Nek wis sepuh ki jamune apa ki ya sok jamu jamu seduh kae. Nek sampean kan jamune sapa? Kok sapa ngedan? Aku ora kulino jamune kok nika. Tenan? Heeh. Tenan? Ora. Tenan? Aku- Ada rambutmu nganti putih kabeh kok ngono. Aku jamuku anggur Anggur apa? orang tua. Ora entuk. Ora Ngono entuk. ki ra entuk. Nek gur dhewe ra entuk. Oh, dadi kudu ning Ndak kancaku. mabuk. Oh, malah. Nek ngono tompel, ya paling ora ya. Ora tompel kok ora kok ora gelem kok. Ora, ora gelem kok ngono ki. Paling ya siji ngong loro. Lah nek gur sithik ngono lho maksudnya nek ora gelem. Monggo. Yen memajang mung karo janur kuning. Ingkang wonten nginggil ketingal mboten Bapak Ibu? Mboten, nggih mengke tak mriku nggih. Ya Kon eneng-eneng anune kok TV-ne kontrol. kontrol Lah iya. TV. Lah iya. Oh, ya engko ya munggah rono ya ning kene. Saupama ya, ora Mas. pirsa iso buka link YouTube Iya, Mas. lumantar channel Gondrong Video Syuting. Lar buka piye iki mati lampu gak nek sinyal e. Ora nek sinyal. Ya nak naknu sesuk. Ndek engko. Heeh. Iya. Kembang wae weton gunung. Ingkang ngersakaken mau Mbah Kakung paring asma sinten Mas? Nah, lali ya aku tadi asmane. Sliramu nyuwun pirsa sik. Nyuwun sewu Kakung, punten dalem sewu badhe nderek miterang paring asma sinten Kakung? Mbah Arjo Swita nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat nggih Mbah nggih. Kosok wangsulipun kula nyuwun pangestu panjenengan. Nggih. Lho, ngene Mas, kowe iki aja sok nakal. Ben awet enom, sok ben awet kaya si Mbah iki lho, sinau wis sepuh ning tindak ngendi-endi kae rasa. Lah iya, Kuwi berkah pangestune sik tansah disuwun kemarang awake dhewe. Iso ndayani Kaya Mbah Kakung pinardawa ing yuswa 10 rejekine kang kathah kalalan barokah. Pinardaya ing yuswa ning ya kuat isih kersa tindak-tindak. Nah, Nek Gurdawa umure ning omah lara ya mah mesak gitu Mas. Kok ya. Nek simbah lak sehat, iki kersa tindak jagong, berkahi. Lah iya. Karo manten. Ah kowe iki Lah, umur 32 kok terus lemplaku ngembang cengkeh. Apa Mas? Kentuyah kentuyuh. Oh, apa tuh ki? Apa ya ngono ki, Bang? Ya kan delok kahanan wong lunyu ngono ya, Oh iya, Dik. mubras-mubras. Heeh, nek ora lunyu ya serik weh. Apa tuh iki? Iki lho ning kono mah. Lho, niki niki Pak, niki MC tuwa iki omongane ngoten niku lho, MC nakal. Aku wong ora tau saru, ora tau neko-neko jejak kaya ngono kuwi lho, Mas. Lah ora neko-neko piye nek esuk-esuk ngene iki ya suwe ning suwe arep adem rek dadi niki. Lah wi tekno nek banggane MC lak ya senenge lak awor penyanyi niki. Heeh. Lah nek upama pengendang penyaran apa ya arep awor penyanyi niki ora iso to. Tenan Ya bagus senenge kaya lak ngopo ngene. pengendang ora Arep bakal. kok arep kok pengorjen kondang kae Pak WR Supratman kae. Nek ngene iki ya ora mungkin to, Ora Mas. mungkin. Apa kelakon gandeng Citra, Katika ya ora Wes mungkin. kaduan to. ah nek elekan Ini. MC gile negile negile Iya, Mbak Yu. iya. Pak, Pak. Negile. Kok negile. Dasare niki MC-ne MC berajak, Bu. Aku sing marake lho kancaku ning kono. Napa? Wis ora petuk ya Pak Di. Wis kukut ning ngono iki. Wis kukut, men tanggoku wis ora tau ngabarene, Pak De. Kukut. Monggo. Pacitan Sarawi Jahanang Kerparian ora? Yo selembar Saiki kas. monggo. Engko sik dilit kas to. Rumangsa aku. Panas udan bayeme Bayeme. lemu-lemu ayeme nek bojone ayu. Biasa. Bojo ayu ki ra jamin. Ra. Yo nek mburi yo ayu gur nyepaki kancane ah, rugi. Lah ora ayu. Apa eneng Mas? Eh, Ora ayu e mari geger ae. tenan kok dili-dili dadi fitnah. Heeh. Fitnah ya Mas yo. Tenan kok. Kandhani. Mbak Mar, kowe karo abang ta. Ngono ki. Wonge ora eneng. Iki live streaming. Bayeme. Heeh. Kok Apa ya? bayem terus? Ganti ojo sing bayem nah. nah. Kowe kok. Oh iya ya. Heeh. Ya ora ora bayeme. Jambune. Tuku tempe. Oh tuku tempe. Karo bayem. Iya. Temantene muga ayem tentrem. Amin lho. Nek ngaten yo Mas jodoh iki lho. Weh, tenan. Wong kursine amba yo suk-sukan ngono lho. Ya nganten yo ngono. kuwi lho. Nobake. Mbak, garwane di dikanti, digandeng ngeten. Garwane lah kuwi lah manten kudu ngono kuwi. Lah. Rada Digandeng rada sing mesra. isin-isin piye, Rasane Kudu digandeng bojone. Wong kula iki kudu ngene digandeng ngene. Oh, nah nek kowe iku bojone sapa-sapa tok sok tok gandeng. Maksudnya kan jenenge kaya jenengan kan nyanyi karo aku ngene iki mosok ya Lah, ya. mengene terus. Oh jenenge partner kerja kok ya. Oh, Lah iya, Dik. Monggo Mas. Iya. Jambune Heeh. dipangan kethek, Ketheke lenang. cahayune tungkake mlethek. Mas, Hei, sing pledhek iki ora nggon sikil. lah apa? Anu, Oh jempole kok ya. kowe iki ora mlethek ning suwe. Oh, malah. Apa? Gak aku nek terus suwe-suwe anu aku terus griming-griming aku anggere yaya ngene iki adaan Tuku tidur. brambang. Heeh. Kleru mrica. Terus? Iki pasti sayang ndek kanca. Oh. Ngono ki ra etuk. Ora etuk, Mas. Susu beruang. Rasane anyep. Apa kake? Kake. Tiwas berjuang ora dianggep. Ya. Entek akeh lho kuwi pas kuwi. Adol glugu 4. Urung Wedhus sida. wedhus 5. Urung sida. Masangke wifi. Urung sida. Gak dadane gak ra dianggep ya nyerek gitu iki. Malah sing bungah kancane. Ha iya, wah kancane Iya kok eneng ngono iki. Eneng. Wonge ya wong ya mangkat. Tur yo mangkat. Bladuk. Ayo Mas. Streaming iki dirungokke dirungokke sing adol glugu kok ya malah mesake. Mesti komplain. Tenan iki kok terus nyetatis aku digarapi ning aku ra ning digarapi ra. Ayo Mas. Panasudan aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta lanang. Nduk, nderek papa sik nggih, mamah tak nyanyi dulu ya. Alah. Ya, nderek papa sik ya, Nduk. Heeh. Ah, anakku manut-manut. Tenang Pakmu ki ya nek ndi to pakmu, mbok anake diresik. Kowe nek dengaren iso pakmu ngono. Lah kene. Biasane nyeluki goleki bojone nang nggon wong gerakan kuwi. Wong nggonku ki mu ya nang kono, Kang. Ngono. Ya, nek ra ngono ya batehku mu ya ning kono, Kang. Karo bojone kok isin ngakoni. Ora isin. Lah Wong basane nggonku ki mu nang kono, Kang, ning Jaya. Lah emang basane ki ngono kuwi lho. Ayo kok ya bapakne tole mau nang kono, Lek. Pak D, apa piye kok? Wong nggonku ki mu nang kono. Lah nek kowe iki nuturi, wong anakmu dhewe ndek Pak kok isin kok. Aku moro niku Bu, kula iki sowan dalem ngene iki. Le, Pak meneng. Eneng Mbak turu tak gugah sik. Ning gugah nggo sikil. Pak, Pak, Pak. Lho ini kan lho, lho ini kan lho. Kok gugah wong tuane nggo sikil iki piye? Kuwi ge nyeluk, Kudune aja Pak. nggo sikil. Terkadang kan anu kong tito, aku ngono kuwi nyereke ta Ya, kuwi. ya tak ajari kok. Heeh, oh Tak iya. aja nek nyeluk Pakmu njir ngene ya. Dekelmu. Inumane. Inumane banyu. Ah, tiwas bojomu tak aku Mbak. Mbak aku ta. Oh, kowe kok bola-bali kok akhire anu bojone kancane barang. Bene. Ngiras pantes foto keluarga kawitan saking duwet. Oh, lah iki daftare Nyon lagu, Pak. Dek lagune akeh era-era mboro. foto. Heeh. Foto Mbah Arjo Swito. Nggih. Ingkang kapisan menika Bapak Tugiran, Pak Martito, Pak Jemino, Pak Poniman, Pak Suroto, Pak Gino, Pak Lasno, Pak Surandi, Pak Suhardi, Mbah Yoso, Pak Pardi, Bapak Sarni, keluarga besar Bapak Somo, Bapak Sukimin. Sedaya menika kasuwun sak keluarga sedayanipun. Nggih, sumangga Mbah Arjo kepareng paring pangestu kang putra temanten srana kapundhut gambar panjenengan Mbah Arjo, lan para keluarga monggo, Mbah. kasumanggaaken. Mbah Arjo saged kalian kula, Mbah. Lah. Kowe terus mana? Dek jaman perjuangan cara keringan lanang pingin tak openi saiki ana ngendi. Menawi dereng wonten pasanganipun saged kalian ledek. Heh. Kethekipun ugi cumawis. Oh, tekolmu. Karo wong tua barang wis ora. Lah witekno piye nek jaman biyen ki lak ledek tuke kethek to, Mas? Ayo apa kethek ki lak ya terus ora noleh kene. Lah aku noleh nggon para tamu ya dipecel piye tamu ngono kok. Oh iya dek ya kene. Kok ketheke grawut? Gah. Grawut ning mileh. Mah? Mileh nggon bros. Ndi? Kuwi. Enggak boleh, bukan muhrim. Lah. Sangar bisa Sak lagu engko terus kirap ngono wae. Mas Mardi mumpung wektune tur ya kobet tur kira ya udane terang dadi engko nggo nyikapi wektu Mas Mardi persiapan. Nggih. Suwuk. Suwuk. Walah sing nang dhuwur iki kok benen brondong-brondong kok Mas. Sumiran. Lho, dhuwur iki kok benen brondong-brondong tok. Bapak iki kon munggahi udan lho, Pak. Tenan kok ya wis. Nggih. Gandeng ado-ado rasah munggah. Ya kok kene wae. Sampun ketinggal ya, Mas? Nggih. Jarene wis gunung desa. Nggih, matur sembah nuwun. Bini sepuh lan para rawuh saestu ngengeti kawontenan karana kathah acara putra temanten badhe racut keprabon gantiya mring busana kasatriyan ing samanggih murih sedaya saged rampit karana saestu sampun dinawan dening Sang Pamangku Gati ing samanggih kunjuk panjenenganipun Mas Aris Mardianto keparenga sampat tumuju wonten sasana tinamtu kinarya paraga manggala tindak kinarya kiraping atmaja temanten. Sinugata ing samangke kinarya sung pakurmatan Kiai Lurah Cantang Balung ing samangke kepareng methik sekar dandang gula. Anyar kara kinarya gandhi mempre regu regenging pahargyan karya kumiring manjing ing panti temanten bosa kini arapkan minta lunturing sama tresna asih puja puji pangastuti hayuning pala krama. Sri Narendra kang minuleweng jagat raya Sang Raja Ringa arasa tumuju ing sasana nenggih panti busana. Ing samangke saestu kadya ginelak karana saestu lampang tata cara badhe kiraping Sang Raja Ringa molat Kiai Lurah Cantang Balung nenggih Ki Aris Mardianto. Sigra sung sasmita dumateng sangga jajar kekalih ingkang kembar warna kembar busana kinarya talang pati ing samangke lampahing atmaja tumuju wonten ing sasana pambusana mugi tansah manggih ing karahayon. Pramila kinarya manggalaning ajurit sawetawis putri Domas uga kepareng humiring lampahe sangat mojo tan katalumpen rama sekalian ibu tansah njagi kawulujengan ingkang nedhang pinisuda nenggih putra temanten Sarimbit. Murid gancar ingkang sredya kadya ginelak rikat pindha kilat desit pindha tandhit dinyelum maksana prapting ungyan kang tinuju. Pidi sepuh Raden Sanggya Prawu ing samangke panjenengan kula dherekaken lenggah satata kanthi prayogi Ncerantu putra temanten racut busana keprabon ganti ing kasatriyan neting sedya kepareng karegengaken ing swasana kanthi sowanipun Widowati Murih Raden dene kepareng atur panglipur kanthi sowan Atika Sindhu. Wilujeng santen Nduk Cahayu. Santen ugi Lek Sumirah. Ah, waduh jar bocah kali ayu, cilik, menik-menik. Kantose prawan. Weh prawan. Rikala kelas 5 SD ya Dik, le prawan? Hah? Kelas 5 SD cek prawan toh? Tesih. Bertahan cuma 5 bulan. Oh, 5 SD. Berarti terus munggah-unggahan kelas 6 kae wis. Heeh, wis meteng ya. Nah nyenengake nek ngono iki. Ah, bocah kali demenakake. Heeh. Nanti sampeyan kan wis tahu ya, Lek. Lah iya, sampeyan wis tahu. Sowan Lek Sumirah. Iya, Nduk. Nggih. Atur panglipur. Larase piro? Ha iki tak. Permintaan kewala. Permintaan kewala, Pak D, Pak D. Oh, Pak D, Pak D. Oh iya ya, ning pamundutan kok ya ndak. Oh nek ora diaturke. Heeh, piyai sepuh adoh-adoh saka nduwet. Lah dalah. Kendal Sari. Ngendi kuwi? Kono to? Dul kulon kono. Adoh banget. Adoh banget. Lah nggih diaturke mengke ndak. Ngajono, heeh. Pak D, Pak D. Siap. Iramane ibu. Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina atiku tansah nelongso. Pakde, pakde, piye kabar? Aku iki ra ana rewangi. Pakde, pakde. Pakde, pakde, engo anak putune. Saben lunga ora tau mulih. Pakde, elingo yen wis tuwa. Neng donya. Wong ning donya ibarat ngojok kaya. Tang tobato. Tang tobato, Pakde marang kang kuwasa. Wedenono. Wedenono siksa neraka. Oh, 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 oh. Pakde, aku putune sapa? Wis gedhe. Aku wis gedhe, besok melu sapa? Bapak ibu. Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina. Saben dina aku tansah nelongso. Pakde. Pakde, aku anake sapa? Wis gedhe. Aku wis gedhe, besok melu sapa? Bapak ibu. Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina. Saben dina atiku tansah nelongso. Pakde, pakde, piye kabar? Aku iki ora ana rewangi. Pakde, pakde. Pakde, elingo anak putune. Saben lunga ora tau mulih. Pakde. Pakde, elingo yen wis tuwa. Neng donya. Wong ning donya ibarat ngojok kaya. Tang tobato. Tang tobato, Pakde marang kang kuwasa. Wedenono siksa neraka. Matur sembah Sembah nuwun. Nggih. Panyuwunan saking Mbah Harjo. Mbah Harjo. Nggih, sampun pun aturaken. Nggih. Saestu pini sepuh lan para rawuh. Ing samangke tesih tengga sasmita saking Panti Busana Putra Temanten karana dereng sampat kepareng sowan malih. Pramila saestu tesih sinunggata lagon lumantar sekar langit Ajeng Citra Margareta nyunggata panjenengan. Yo. Nduk Citra wis ngadeg, wis tungul-tungul bali ra sida ngadeg mergane apa kaya aku anggere anu ngadeg terus bali lemes nah bali lungguh meneh. Nggih, awit sampun wonten sasmita bilih putra temanten sampun sambat nedya kepareng badhe sowan malih wonten ngersa panjenengan. Heeh. Iki gandeng Mas, wong iki nek diceluk lak ya kagol to. Heeh. Kok ya kon nyanyi Iki arep tak bacotke liku omong ngono lho maksude iki. Iki gandeng wektune iki adem-adem. Ki Lurah Cantang Balung ya pengen ngenget awak. Dadi niki lagune iki nganggo ora kok bola-bali gur Suba Manggala, Suba Kastawa. Ah kesuwen ngono kok. Iya, wong Wektune dasar ya gremes-gremes iki langsung nganggo sambaya ngono lah dadi Lah ya malah. Heeh. Nduk Citra tetep ngadeg, heeh. Nek diceluk ngono ki aku nek wis kebaca terus kagol lho, Mas. Tenan kok terus ra sida ta terusan. Wong kelekasne terus dadi suwi kok ya. Heeh. Wis direwangi lho, bumil lho iki lho. Bumil. Terus Nduk Citra sida ngadeg. Gawe-gaweke wong. Monggo Mas Aris anggenipun merang wanci menawi sampun sampat kasumanggaaken sesarengan swanipun Ajeng Citra ing samangkih kersanipun jumbuh kalodhangan punika gandeng ya adem-adem gremis-gremis garapan-garapan ngoten kemawon. Dadi ora usah terlalu fokus. Ngetokke Nduk Citra iki lho, ki ndayani kanggo temanten. Heeh. Muga-muga ndang ketularan ke Nduk Citra. Beh. Ndang meteng. Iya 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 iya. Amin. Amin. Iki sida to, Pak? Sida no, Nduk. Oke. Ngedak kagol jarene. Nggih. Heeh. Wis arep. Wis arep nangis sampe mau rasane. Yo.